Info gabut bolo. Delok tronil wong-wong ya. Nunggone wayang kok. Jam 12 ya mbatek. Mesti jam 12 kan. Urung. Oh, segera diredikan iki, 3 meter. Segera diredikan pokoknya. Lampu full LED. Pokoknya dinamone loro. Lampune kok dibelanjakne 200.000, guys. Tronil. Kalah tronil kalah pokoknya. Ludruk. Druk iso mbiyuk-mbiyuke ning wit ki muru kae lho. Iya. Nah, soalnya iki pegunungan iki bolo. Jeglok ya genah pucuk jati mbet. Sekali pakai layangan nang kene iki. Sekali pakai langsung set lagi. Ya saking gedene ya ora ketok. Kayu ready Garuda pangan tikus. Tikus berdasi. Ini kok tim motif tikus nih kok. Iya. Tikus korupsi. Tikus korupsi ya. Kasih api menyala. Layangan lokalan. Layangan zaman dahulu wah kurang manteng sih ya. Ini. Oh ya. Kina lu senggeran nara wong loro ya. Sitok nyapur gubete bangkean. Yo. Aja bangkean gulu. Gulu ekstrim. Ekstrim ya, ekstrim. Es krim. Nek bangkean kan Iso golong gontong. nek gulu langsung medhot. Pindah seketut. Tragedi. Kira Jawa jam ya wong ki kok. Asik motorne 2 setruk kok. Terlekas truk ngono. Truk. Oke, ngono ae. Truk nyal-nyal. Tas mibres ngenteni angin bolo. Iki angin arah ses puting beliung tornado iki ora diumbulne iki. Kae tornado iki. Ginyer sasar benane. Wah.